A'udzu billahi minasy nanai dimin hei Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din. Bismillahirrahmanirrahim. Akhlakul imami rupa utawi kikibat nerangno akhlak imam rupane Sufyan as-Tsauri, Imam Sufyan as-Tsauri. Al-imam utawi imam rupane Sufyan bin Sa'id bin Masrukin as-Tsauri iku min Bani Saurin sangka kabilah Bani Saur bin Abdi Manah. Manah itu yang dibuat arca, itu yang dibuat patung manah. Ada patung manah, ada patung Hubal yang besar sendiri, Hubal. Nah, manah itu termasuk dibuat patung. Dia orang keturunan bangsawan. Min Mudharin sangka kabilah Bani Mudhar. Wa kunyatuhu tawi kunyae Imam Sufyan ats-Tsauri iku Abu Abdillah. Wulida kang dilairna sapa Abu Abdillah Imam Sufyan fil Kufah yang dalam Kufah sanata sab'in wa tis'ina tahun 97 Hijriah aw sanata sab'imi'atin wa sittata asyar miladi. Jadi ini termasuk tabi'in ya. Fi khilafati Sulaiman bin Abdul Malik ing dalam zaman kekhalifahan Sulaiman bin Abdul Malik. Warawada lan ngerayu hu ing Imam Sufyan sapa Al-Mansur Khalifah Mansur Al-Abbasi kang bangsa Daulah Bani Abbasiyah ayalia yanto nguasani sapa Imam Sufyan al-hukma ing mahkamah, al-hukma ing mahkamah. Jadi dia dirayu oleh khalifah untuk jadi hakim, tapi fa'aba mongko bangkang moh sapa Imam Sufyan. Summa kharaja nuli miyos sapa Imam Sufyan ilal Kufati maring minal Kufati sangka Kufah. Fasakana mongko manggon sapa Imam Sufyan Makkah ing Makkah wal Madinah lan kota Madinah. Dia keluar dari Kufah dalam rangka untuk tidak dinobatkan jadi hakim. Karena berat kan jadi hakim tuh, imma fil jannah wa imma fin nar kan, wa aksaruhum fin nar is salah satu tuh kan, wasnani fin nar. Summa tolaba nuli nyupreh meminta hu ing Imam Sufyan sapa Al-Mahdi Khalifah Al-Mahdi. Habis Khalifah Mansur meninggal diganti dengan Khalifah Al-Mahdi. Fatawaro mongkon delik sapa Imam Sufyan wantakola pindah maneh sapa Imam Sufyan ilal Basrati maring Basra. Famata mongko sedo sapa Imam Sufyan fiha ing dalem Basrah mustakhfiyan hale bersembunyi. Sanata wahid wa mi'ah wa sittina Hijriah tahun 161 Hijriah. Sanata samanya wasaba'ina ba'da sab'imi'ah miladi. Boleh baca gitu, boleh. Jadi ini bisa dibaca gini caranya baca. Sanata sab'imi'ah wasamanyata wasaba'in, boleh.
sanata samaniyah wa sab'in ba'da sab'imi'ah, boleh sama dengan tadi itu sanata wahid wasittina ba'dal mi'ah, boleh, atau sanata mi'ah wahid wasittin. Qala dawu sapa Abdurrahman bin Mahdi, lama ghasaltu nalikane memandikan sapa ingsun Sufyana as-Sauriya ing Sufyan as-Sauri, wajatu nemokna ingsun fi jasadi dalam jasad Imam Sufyan as-Sauri maktuban ing tulisan fasayakfikahumullah, fasayakfikum Allah. Kalau di Quran fasayakfikahumullah kan gitu. Ya ini di sini tulisannya fasayakfikum Allahu. Fasayakfi mongko bakal nyukupikum ing sira Sufyan as-Sauri sapa Allahu Allah. Subhanallah ya. Ini sejarah, ini bukan fiksi ya. Bukan buat-buat, bukan hoak. Imam Sufyan yang kemarin kita bahas banyak komentar tentang Imam Ibnu Subruma, Imam Abu Ja'far. Nah, ini Imam Sufyan as-Sauri punya banyak kekeramatan. Di antara kekeramatannya, khalifah tidak pernah bisa menemukan dia untuk menjadi qadhi. Jadi dia tidak mau jadi qadhi, tidak mau jadi hakim. Jadi merantau terus biar ndak jadi qadhi. Dan yang kedua, matinya ini ada tulisan fasayakfikumullah. Subhanallah. Karena ono sapa Imam Sufyan as-Sauri iku ahada a'lamiz zuhdi, salah satu tokoh ulama zuhud indal muslimina, mungguwe ulama muslimin. Wa imaman lan dadi imam min a'immatil hadis nabawi, termasuk para imam hadis nabawi. Jadi dia perawi, hafid di sini hafal lebih dari 1000 hadis. Wa wahidan lan salah satu min tabi'in sangka tabi'in, bukan tabi'in tapi tabi'in. Wa sahibu madhabin lan wong kang duweni madhab, dia punya madhab sendiri. Minal madhahib al-islamiyah, sangka pira-pira madhab Islam al-muntasirati kang gumelar menyebar di mana-mana dulu. Kemudian sekarang sudah tidak terkenal karena pengikutnya tidak banyak. Namanya madhab Ats-Tsauri ya. Wa dhallalan dadi apa madhabu Imam Sufyan as-Sauri ku ma'rufan, terkenal hatta qarnis sabi al-hijri, sampai abad ke-7 Hijriah. Dia lahir di abad 2 Hijriah ya, 1 Hijriah, kemudian meninggal di abad 2 Hijriah. Kemudian pengikutnya ini terus berlangsung terus sampai abad 7. Setelah abad 7 itu terjadi ta'assubiyatul madzhab, fanatisme madhab, kemudian berkembang hanya 4 madhab itu. 5 madhab, termasuk madhab Imam Dawud Adz-Dzahiri, tapi diklaim tidak termasuk Ahlussunnah wal Jamaah. Akhirnya yang terkenal yang 4 madhab itu. Qala dawu sapa Adz-Dzahabi, Imam Adz-Dzahabi fi Siyari A'lamin Nubala, yang dalam kitab, nama kitab Siyarul A'lam An-Nubala. Huwa utawi Imam Sufyan iku Syekhul Islam, julukan. Syekhul Islam itu kayak predikat ya, Hujjatul Islam, Syekhul Islam, itu apa gelar. Kalau gelar akademis hari ini seperti profesor, doktor, magister pendidikan, MPD, SPD, sarjana sepeda.
SPD, enek sarjana sepeda barang. Nah, itu Syekhul Islam wa Imamul Khuffadhi, julukannya Imamul Khuffad, imamnya para hafid hadis, para perawi hadis, Sayyidul Ulama il Amilin, Masya Allah ya julukannya maka ya, gustine para ulama kang ngamalno ilmu. Jadi ilmunya ini gak hanya sekedar fatwa tapi diamalkan. Fi zamanihi ing dalem zamane Imam Sufyan, Abu Abdullah rupane Abu Abdullah Ats-Tsauri Al-Kufiyu kang bangsa Kufah. Memang dia dilahirkan di Kufah. Al-Mujtahidu kang ahli istihad, musannifu kitabil jami'i, pengarang kitab Al-Jami'. Kitab Al-Jami' itu kitab fis sunan, Sunan Ats-Tsauri namanya. Dari Al-Jami' fi Sunanir Rasul. Jadi kayak Sunan Ibnu Majah, Sunan Tirmidzi, Sunan Ibnu An-Nasai, Imam Abi Dawud dan sebagainya. Nah, Imam Sufyan punya kitab namanya Al-Jami' fil Ahaditsin Nabawiyah ya. Qala Dawsofal Musanna bin As-Sabbah, Sufyanu Ats-Tsauri utai Sufyan Ats-Tsauri ku alimul ummati, ngalim-ngalime wong umat, wa abidua ahli ibadai umat. Bukan alim saja, juga abid dia. Qala Dawsofal Syu'bah bin Al-Hajjaj Sufyan Ats-Tsauri ku amirul mukminin, dadi amirul mukminin tokoh wong Islam fil hadisin dalam hadis. Qala Abdullah bin Dawud Al-Khuraibi, mara itu orang ningali ingsun muhaddisan ing ahli hadis, afdhalah ing wong kang luwih utama min Sufyan Ats-Tsauri, sangka Sufyan Ats-Tsauri. Qala dawu sapa Sulaiman bin Hayyan kunana sapa kita iku nashabu, ngancani kita Sufyan Ats-Tsauriya ing Sufyan Ats-Tsauri. Waqat sami'na temen-temen midanget kita mimman sangka wong sami'a midanget man minhu sangka Imam Sufyan Ats-Tsauri. Piye maksudnya? Kita tetap berguru kepada Imam Sufyan Ats-Tsauri walaupun kita sudah mendengar hadis dari orang yang pernah berguru kepada Imam Sufyan Ats-Tsauri. Jadi tetap datang ke beliau. Innama nuridu, kenapa? Kita sudah tahu hadisnya, ulama-ulama ini sudah tahu hadisnya dari murid dari Imam Sufyan Ats-Tsauri, tapi orang ingin datang ke beliau langsung. Innama nuridu angin pasti ngarepna sapa ing kita min sangka Sufyan Ats-Tsauri tafsirul hadisi ing penjelasane hadis. Jadi bukan hanya tahu hadis, meriwayatkan hadis, tapi ingin penjelasan tafsirnya hadis ini bagaimana. Wa kana lan ana sapa Sufyanu Imam Sufyan iku minal ulama, termasuk ulama alladzina rupane wong akeh barau kang gawe ilmu anyar sapa ladina fi ilmil jarhi wa ta'dili ing dalam ilmu al jarhu wa ta'dil. Itu cabang ilmu dari ilmu hadis. Ulumul hadis itu banyak, ada ilmu dirayah, ada ilmu riwayah, ada ilmu jarh wa ta'dil, ada macam-macam, ada ilmu rijal, macam-macam ya, banyak. Nah, ilmu jarh wa ta'dil itu termasuk yang melakukan orang pertama itu adalah Imam Sufyan Ats-Tsauri. Apa jarh itu? Fi ilmu jarhi ing dalam ilmu nyacat para perawi, wa ta'dili lan nganggep adil perawi. Jadi ada rawi kemudian dikaji orang ini cacatnya di mana, sifat adilnya di mana, sehingga hadis ini bisa diterima atau tidak. Namanya ilmu jarhi wa ta'dil. Fakana mengkono sapa Sufyan rahimahullahu ta'ala wa ardahu wa adkhalahu fasiha jannatihi, amin. Iku yabhasu meneliti sapa Imam Sufyan fi ahwali rijal hadis ing dalem
piro-piro keadaane piro-piro perawi hadis an-nabawi asy-syarifi kang mulya. Wa syahidalan nyaksani lahu maring Imam Sufyan sapa ulama asrihi, ulama pada zamannya Imam Sufyan, bi khifdihi kelawan kuat apalane Imam Sufyan, wa ilmihi lan ilmune Imam Sufyan fi hadal majali ing dalem iki panggonan. Jadi memang dia ahlinya di bidang ahwalu rijalil hadis, makanya membuat ilmu namanya al-jarhu wa ta'dil. Di antara ya, bukan beliau yang membuat ilmu jarhu wa ta'dil, tapi di antara sekian ulama yang dinobatkan menguasai di bidang al-jarhu wa ta'dil itu Imam Sufyan Ats-Tsauri. Waqad syahidalan teman-teman nyaksani lau maring Imam Sufyan sapa Ibnu Uyainah bil ilmi klan ilmu wa ma'rifati ahli ahwali rijalil hadisi ngaweruli kondisi piro-piro kondisi keadaane piro-piro perawi hadis asyarif bil adalati disaksikan syahida bi di sini. Oh jauh ya. Bil adalati kelawan sifat adil. Jadi Imam Sufyan kalau meriwayatkan hadis itu mesti sahih karena dia adil. Wadabti lan kuat hafalan. Itu syarat mutlak kan. Adil sama dobit itu syarat mutlak untuk meriwayatkan hadis agar hadis ini bisa memenuhi syarat sahih. Hadisnya benar, tapi kalau yang meriwayatkan nggak adil bisa jatuh ke tingkat hasan atau dhaif atau mungkar atau mardud. Padahal hadisnya benar, tapi perawinya nggak benar, orangnya ini nggak benar, jatuh derajat hadis. Makanya di dalam Islam itu penting melihat orang itu siapa yang ngomong. Kalau yang ngomong ini sudah Allah dan Rasulnya ya sami'na wa ata'na, aslamna wa amanna bih, kita pasrah kepada Allah dan beriman, wa amil nabi dan mengamalkan. Itu kalau sudah qala Rasul qala ta'ala. Qala kadrun ya dhewe maneh wong kadrun sing ngomong. Sapa sing ngomong? Embu hadis mungkar. Pemeneh nemu hadis nang pasar. Waduh wis repot iki. Di antara pasar itu Mbah Google, itu pasar. Tidak bisa buat pedoman. Ya kan pasar bebas itu. Cari hadis di kolam Mbah Google. Wah. Itu pasar bebas kan. Siapa saja boleh melempar apa saja. Barang baik dilempar ke sana, barang jelek boleh dilempar. Taek ditapuk dulu awakmu kena. Ya kan, ada yang bagus ada yang jelek, tergantung ya kan ya. Nah makanya nggak boleh dibuat sandaran. Dari mana kamu ini? Dari internet. Oh mbahmu. Tapi sekarang sudah ada pedoman ya, pedoman teori ilmiah di dalam mengambil mengambil nas di dalam internet itu sudah ada teorinya. Ya nanti belum waktunya. Yang penting awakmu gak angger menawa saiki. Ojo percayaan. Nek gurumu sing ngomong, ya didelok-delok guru sing ndi ngantukan ta gak. Lho ngono. Nek guru ngantukan terus bisa nerangno pelayon rono, pelayon rene. Iki nerangno nahwu, tah nerangno bal-balan iki. Kok iso blakrak nang ndi iki guru nahwu ta guru olahraga jan-jane iki. Nah, ya gak iso percaya ngene iku. Ya, qala dawu Sobal Khatib Al-Baghdadi fi tarihi Baghdadin ing dalam sejarah Baghdad. Imam Khatib Al-Baghdadi dia punya kitab namanya Tarikhu Baghdad. Kata beliau qala dawu Sobal Asja'i Imam Asja'i, dawal tu manjing ingsun sowan ingsun ma'as Sufyan Ats-Tsauri ala Hisham bin Urwah ing atase Hisham bin Urwah. Saya bersama Sufyan Ats-Tsauri sowan ke Hisham bin Urwah.
Faja'ala mongko tumandang sapa Sufyan iku yas'alu takon Sufyan, tanya hadis, bukan tanya utang, tanya hadis. Wa Hisam tawi Hisam iku yuhadisu cerita hadis sapa Hisam hu ing Sufyan. Hadisni an mas'alatus siyam. Rawaitu an syaikhi fulan bin fulan wa akhbarahu fulan bin fulan anna Rasulullah la ilaha falamma faragha mongko ing dalem nalikane rampung sapa Hisam kala dawuh Hisam, rujuknya jangan salah, wa itu ana pembaleni ingsun ha ing ahadis alaika ing atase sira. Kamu tadi udah dapat hadis banyak, apa perlu saya ulangi? Kata Imam Hisam. Qala Sufyan na'am, nggih. Fa'ada mongko baleni sapa Hisam ha ing ahadis alaihi ngatasi Sufyan, dipaleni 2 kali. Suma kharaja nulimiya sapa Sufyan wa adina lan ngidini sapa Imam Hisam li ashabil hadisi maring pira-pira wong kang nyuprih hadis. Udah keluar, Imam Sufyan As-Tsauri keluar, sudah mendapatkan banyak hadis dan langsung hafal, gitu kan. Hanya diulang 2 kali oleh gurunya Hisam bin Urwah. Habis itu gantian rombongan dari ulama-ulama lain yang mencari hadis. Wa takhallaftu, kata Imam Al-Asja'i ini, wa takhallaftu lan nyari sapa ingsun ma'hum sertane ashabul hadis. Saya tidak berani sowan bersama Sufyan As-Tsauri, saya bareng sama rombongan dari ashabul hadis. Faja'alu mongko tumandang sapa ashabul hadis idza sa'alu nalikane padha takon sapa alul hadis hu ing Imam Hisam aradu ngarepno sapa ahlul hadis al imla'a ing diimla, didikte. Jadi kalau tanya hadis tolong didikte saja. Didikte itu maksudnya guru membaca hadis, dia nulis. Lah Imam Sufyan kan enggak, dibacakan langsung hafal, bacakan langsung hafal. Ya situ ilmune ute cerdas, sing situ ute kerupuk ya gak podo. Akhirnya fayakulu mongko dawuh sapa Imam Hisam, ifadhu padha ngapalo sira kabeh. Kok enak kon meguru kok gak gelem ngapal, nulis tok marang dienggo bantal turu. Kama dene barang hafidho apal sapa sahibukum kanca sira kabeh. Kok gak kayak tadi itu si Sufyan tadi itu. Saya bacakan langsung hafal. Baca, sekarang dihafal. Fayakuluna mongkon jawab sapa ashabul hadis lanak diru ora kuwasa sapa kita nahfadu kale ngapal kita kama kodene barang hafidho apal sapa sahibuna kanca kita. Wah ya jangan disamakan guru dengan dia. Kita ini konsumsinya konsumsi tahu tempe lah, dia ini ya tahu tempe sama juga, cuma ya memang dari sananya dia itu gak mampu. Wah jangan diimla saja, ditulis nanti tak hafalkan. Kalau ada ini dalil goblok. Kalau jadi itu wong goblok ya, wong goblok. Tapi pingin pinter, cek nulis. Enak gane santri wis ro goblok kabeh nulis coba lah santri mana lagi. Ya kan ya iki goblok tapi pengen pinter ya kan, akhirnya minta diimla, guru diimla pelan-pelan ngono kan ya. Itu namanya murid pengen pinter. Lah nek gak pinter murid guru nek maca dhek turu. Nah ditakoni fahimtum mimma, orang kok fahimtum fahimna, enggak
fahimtum minna. Kalau ada Abdullah ibn Mubarak ya, jadi tanda-tandanya orang pandai itu pingin pandai, bukan pandai ya, pingin pandai itu mau nulis, mau diimla. Ma'alamu, jadi sadarlah ya, ma'alamu orang ngerti ingsun alal ardi ing atase enek santriku diajar ngowo kae ngono. Nontok cecek, nontok lawange sekolah, nontok chat iki kok perasaanku wis suwe ganti-ganti. Gue wis pegel minta izin ana astadil ila hammam kamu mulai ma'alam ora ngerti ingsun alal ardina ndukure bumi aklama ing wong sing luwih alim min Sufyana Ats-Tsauri tinimbang Sufyan Ats-Tsauri wa kana lan ana sapa Imam Sufyan iku zahidan ahli zuhud wara'an tur wirai taqiyan tur takwa sempurna ya, alim zahid abid wari taqi bo lengkap yakum muga-muga muga iki amin yakumu. Nah kita ini kan ini yakumu jumeneng sapa Imam Sufyan rahimahullah taala alaila ing dalem wengi kalau malam bangun dudu adikne tok sing tangi le. Tangine tangi adikne sing tangi njaluk ngoyo. Mari ngono tengok-tengok lho gone misare pojokane apa iki Syariah min Sawaril Masjid apa iki cagake masjid ngambil tekluru ngono. Nek gak sembahyang le kula dereng gadah dosa ya ngono. Lha wong sembahyang bengi iku gak karena kakang dosa, minta pangkat derajat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lho ngono le kono kok mau enak-enakno turu wae. Mane mlaku teko kene nang ngandhawe teko kene tak delok turu maneh. Alah yo kabeh ngono. Paling siji loro sholat ya mek rong rakaat tok sawangane gak pantes mlebu masjid gak sholat ngono. Ya aku ngene ya ngene iku santri wis oleh ganjaran. Wis diganjar dicatet karo pangeran fulan mlebu masjid walaupun tidur. Wis mlebu masjid pisan kan mlebu itikaf nek diniati kan bismillahirrahmanirrahim Allahumma iftahli abwaba rahmatik ya Allahumma firli waftahli abwaba rahmatik wis oleh ganjaran langsung ngenteni apa jenenge adzan yang jadi santri sing ngono Kang empuk kena apa kakan gedang paling nisfuhu utawi separone lail iku lil ibadati kanggo ibadah wa nisfuhu utawi separone lail iku lil ilmi kanggo ilmu. Untuk apa? Nulis. Imam Sufyan itu selain ngajar itu nulis, jadi separuh dipakai untuk ngajar nulis, separuh lagi untuk ibadah. Lah bojone ya mepet-mepet didik-didik. Ketemu bojo paling 5 menit wis cukup ya kan ya. Qala
dawuh sapa Abdurrahman bin Mahdi, ma'asyartu ora tau mergauli sapa ingsun finnasi ing dalem menungsa rajulan ing wong lanang araka kang luwih lemah lembut atine min Sufyan as-Sauri tinimbang Sufyan as-Sauri. Dalam bahasa Arab disebut ar-raqiq. Orang begitu itu orangnya lemah lembut hatinya. Apa ya, nggak tahu saya kalau bahasa Indonesia hati lemah lembut itu bagaimana? Apa cara kene? Penyayang, embuh gak embuh, pokoknya ngono lah. Hatinya lemah lembut. Hatinya wa kuntulan ana sapa ingsun iku uraqibu nginjeng-injeng sapa ingsun, gak ngerti nginjeng-injeng, mengintai, tulisan mengintai, uraqibu neliti mengintai sapa ingsun ing Imam Sufyan fil lailatin dalam bengi. Pernah tak teliti malam hari ngapain sih beliau ini kok alim kayak gitu ngono. Badal lailati sawise wengi kang liya. Dari malam ke malam saya intai yang hadu halih bangkit sapa Imam Sufyan mar'uban halih gemeteran yunadi undang-undang sapa Imam Sufyan annaro wedi ingsun annaro ing neraka, annaro wedi ingsun ing neraka. Jadi malam tuh neraka. Sagola mungkono menyebutkan ingsun apa zikrun nari eling api neraka anin naumi ninggalno turu wasyahawati lan syahwat. Saya nggak sempat memenuhi syahwat saya, memenuhi tidur saya karena takut dengan api neraka. Takut beneran, ini diintai orang. Kala dawuh sapa Ibnu Wahb bin Ra'aitu ningali ingsun Nasauriya ing Imam Sufyan Nasauri fil Masjidil Haram ing dal Masjidil Haram waktu dia mukim di Makkah Madinah. Badal maghrib sawise maghrib salat sapa Imam Sauri summa sajadan nuli sujud sapa Imam Sauri sajdatan kelawan sak sujudan, tapi falam yarfa orang ngangkat sapa Imam Sufyan ra'sahu ing sirahe Sufyan hatta nudia sehingga dikumandangkan adzan apa li sholatil isya'i kanggo sholat isya. Jadi habis sembahyang maghrib itu sujud sampai isya, persis sampai awakmu. Nek malam cuma tok ngono jeko berturu heran kesuwen Nabi nek apan sujud tak turu sik angklor lumayan. Jam-jamnya bikin moco apa sih? Sawi ya kamu coba boleh lah ya moco tasbih, moco la anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin rabbana dzalamna anfusana wa lam ya apa aja doa yang ada di Quran itu dibaca, termasuk Rabbi anzilni munzalan mubarakan itu tetap saya baca. Kala dawuh sapa Ali bin Fudail raaitu ningali ingsun Sufyan as-Sauri ing Sufyan as-Sauri sajidan ing wong kang sujud haulal baiti ing dalem sekitare Ka'bah. Fatuftu mongko tawaf ingsun sab'ata aswaten kelawan petong ubengan qabla ayar fa asadurunge ento ngangkat sapa Imam Sufyan ra'sahu ing sirahe Sufyan. Jadi ditinggal tawaf 7 kali putaran dia belum ngangkat kepala. Kala dawuh sapa Yahya al-Qattan maro'a itu ora ningali ingsun rajulan ing wong lanang afdhala kang luwih utama min Sufyana as-Sauri sangka Sufyan as-Sauri laulau hadisu lamun ta ora ana utawi hadis iku kana ana sapa Imam Sufyan iku yusolli salat sapa Imam Sufyan ma ing barang baina dzuri antarane dzur wal asri lan asar
wa bainal maghribi wal isya'i antarane maghrib lan isya. Piye maksudnya? Seandainya dia bukan karena mengajar hadis, menyampaikan hadis untuk para tabi'in, paling ya sholat aja sama sujud terus. Faida sami analikane midanget sapa Imam Sufyan mudzakaratal hadisi ing eling-eling hadis taroka mongko ninggalno sapa Imam Sufyan as-sholata ing salat wajah alam tumeka sapa Imam Sufyan. Jadi orang yang sudah alim seperti itu kalau melihat ada mudzakaratul hadis di Masjid Nabawi atau Masjidil Haram, dia tinggalkan sujudnya, datang ke ulama yang sedang membaca. Siapa waktu itu? Waktu itu banyak ya, zamannya Imam Sufyan As-Tsauri. Qala dawu sapa Yahya bin Hafiz samitu midhati sun Sufyan As-Tsauri yaqulu dawu Imam Sufyan fi qaulihi ta'ala la tulhihim tijaratu wa la bai'un an dzikrillah. La tulhi orang dadekaken lelahan hum ing kaum apa tijaratun perdagangan wala bai'un lan ora dol tinuku an dzikrillah ninggalno dzikir Allah. Siapa itu orang yang tidak terpengaruh oleh dagang dan jual beli, meninggalkan zikir kepada Allah? Qala dawu Imam Sufyan kanu ana kaum iku yastaruna padha tuku sapa kaum wayabiuna lan dodol kaum tapi wala yadauna diharokati wala yadauna lan ora tau ninggalno sapa kaum as-sholawati ing pira-pira salat al-maktubata ya al-maktubati kang difardhono Allah ninggalno fil jamaati dan jamaah. Jadi la tulhihim tijaratu wala bai'un an dzikrillah. Itu siapa? Kata Imam Sufyan As-Tsauri, sahabat-sahabat yang ada di pasar yang tiap hari kerjanya jual beli tapi tidak pernah meninggalkan sedikit pun terhadap sholat jamaah. Ngono. Waqad arada teman-teman wakot urido teman-teman dipentoaken ditawarkan alaihi ngatasi Imam Sufyan opo al-qadha'u dadi qadhi aksara lan luwe akeh min marotin tinimbang saambalan tapi falam yakbal ora gelem nrimo sapa Imam Sufyan wa kana lan ana dalika mengkono urido iku ayyama khilafati Abi Ja'far Al-Mansur, zaman kekhalifahannya Abu Ja'far Al-Mansur. Nah kenapa dia kok tidak mau jadi qadhi padahal dia kan mufti, ulama ahli ijtihad, punya madhab, kok nggak mau jadi qadhi? Wa kanat lan ono po hujjatuhu hujjai Imam Sufyan, alasannya Imam Sufyan an-Nauzat Imam Sufyan iku laisa rama Imam Sufyan iku ahlan ahli laha maring mahkamah atau qadha. Diganti lahu juga gak apa-apa ini, lahu maring al-qadha. Kenapa sampai tidak mau jadi qadhi? Saya tidak ahli. Coba orang ulama besar, ahli ijtihad, mufti, tapi dia menolak jadi qadhi di dalam mahkamah syariah. Alasannya karena merasa tidak ahli. Ya alasan saja, karena dia nggak mau. Kenapa? Wadzalika uta mengkono laisa ahlan iku min siddati khaufihi sangka bangete wedine Imam Sufyan minallahi sangka Allah, karena takut kepada Allah. Kenapa takut? Wa likai la yusalu drapun ora ditakoni sapa Imam Sufyan an madlamati akhadin sangka kedolimane wong suci yaumul kiamat dalam dina kiamat. Biar nanti di akhirat tidak pernah ditanya kenapa kamu salah memutuskan perkara, apa kamu sengaja, apa bagaimana, apa karena dapat uang banyak, apa disogok, apa gimana.
biar tidak ditanya begitu oleh Allah dari kiamat. Wa kanat lan ono hadil mihnatu iki cobaan iku sababan dadi sebab li khurujihi maring metune Imam Sufyan wa rohilihi lan kepergiane Imam Sufyan. Maksudnya ya karena dia menolak jadi qadhi itu, akhirnya dia dipaksa oleh khalifah, diancam pembunuhan, kalau enggak kamu saya bunuh. Akhirnya keluar dari kotanya mengembara. Fakana mongkono sapa Imam Sufyan iku yarhalu bepergian budalan sapa Imam Sufyan ilal ulama imaring para ulama wayat lubulan mupres sapa Imam Sufyan al ilma ing ilmu mustahfian halis sembunyi-sembunyi. Tanah kola pindah-pindah diharokati tanah kola pindah-pindah sapa Imam Sufyan As-Sauri fitolabil ilmi dalam mencari ilmu bainal Iraq antarane Iraq di sini ada Kufah ada Basrah, dua kota besar. Wa Makkah talan Makkah Madinah Baitul Maqdis. Warawalan ngriwataken sapa Imam Sufyan an kasirin sangka ngakeh min ulama iya sangka ulamanya Baitul Maqdis Madinah Makkah Iraq al hadisa ing hadis. Fakana mongkono sapa Imam Sufyan iku mausuatan kaya dene mausuah itu mencari semuanya ada, bahasa ensiklopedi loh, bahasa kerennya. Fakana mongko ana sapa Imam Sufyan iku mausuatan gontang banget jembare fil hadis ing dalam hadis an-nabawi kan basa nabawi, bahasa sekarang ensiklopedi hadis nabi. Sampeyan tur saja Anda diarteni basa Jawa, basane kiai-kiai yang ngene. Fakana mongko sapa Imam Sufyan iku mausuatan panggonan kang banget jembare fil hadis dalam hadis an-nabawi. Sekarang sudah istilah al-mausu'ah fi al-fiqhil islami, ensiklopedi hukum Islam. Lho ngene kan. Ya wis lah, pokoknya ngene kan. Tulisan lumayan daripada kak saya gak paham mending benar paham Rawang riwayataken sapa Imam Sufyan As-Sauri an kasirin sangka wong akeh min ahli hadis syarif sangka ahli hadis kang mulya. Siapa itu? Ini misla Syu'bah bin Hajjaj wa Ayyub As-Sikhtiyani wa Malik bin Anas. Jadi Imam Malik bin Anas rahimahullah ta'ala jami'an. Jadi yang dikisahkan itu termasuk Imam Malik yang punya Shahihul Muwatta. Jadi kalau di Madinah Imam Malik sedang baca hadis, dia bubar kemudian kedatang ke Imam Malik. Warawalan ngriwayataken an Sufyan As-Sauri sapa kasirun wong akeh minal ulama sangka ulama, ini muridnya. Wa talabatul ilmi lan pira-pira santri kang akeh mislu Sufyan bin Uyainah, namanya Ibnu Uyainah terkenalnya. Wa Abdullah bin Mubarak yang dikenal dengan Ibnul Mubarak. Wa Abdur Razzaq As-San'ani rahimahullah ta'ala minasyuyukhi sangka para masyayikh al-ulama ikan dadi ulama ladina rupane wong akeh taraku ninggalno ladina asaron ing labet adiman kang agung. Mereka memiliki peninggalan yang besar fi ilmul hadis syarif ing dalam hadis asy-syarif. Qala dawuh sapa Abdullah bin Mubarak, santrinya ini yang meriwayatkan. Ini wali juga, wali ya, dia orang alim, ahli hadis, ahli fikih, ya, banyak disitir oleh a'immatul madzhab, tapi juga wali dia. Kok iso ya gurune ya wali. Wajar lah kalau ada murid wali mesti gurune sapa? Mesti ngono. Nek wali kan guru, jadi wali murid. Qala dawu sapa Abdullah bin Al-Mubarak sula ditakoni sapa Sufyan As-Sauri
tolabul ilmi utawi mencari ilmu iku ahabbuli dicintai laika dumateng panjenengan ya Aba Abdillah awil amalu atau mengamalkan. Imam Sufyan, menurut panjenengan mana yang lebih saya sampean senangi, mencari ilmu apa mengamalkan ilmu? Faqalan jawab Sufyan As-Tsauri, innama yuradu angin pestine dimaksudno opo al ilmu iku lil amali kanggo amal. Ilmu dimaksudkan tujuannya adalah agar diamalkan. La tada ojo ninggalno sira talabal ilmi ing nyupre ilmu lil amali krana diamalno. Wala tada lan ojo ninggalno sira al amala ing ngamalno litolabil ilmi kanggo nyuprih ilmu. Jangan kau tinggalkan ibadah karena mencari ilmu, jangan kau mencari ilmu lalu meninggalkan ibadah. Paham? Atau kalau bahasa yang milik saya itu al ilmu bil amal wal amal bil ilmi. Al ilmu bil lil amal wal amal bil ilmi. La tada al ilma lil amal wala ta'mal illa bil ilmi. Gitu bahasanya. Zakaro nuturna sapa buno fi khilyatul awliya ing dalem nama kitab Khilyatul Awliya. Qala Abdurrahman bin Mus'ab kana ono sapa rajulun wong lanang barirun kang buta, ada seorang laki-laki buta yujalisu nyandingi lenggah sapa rajul Sufyana As-Tsauriya ing Sufyan As-Tsauri. Ada orang buta, seorang hebat duduk bersama Imam Sufyan As-Tsauri. Faida kana ceritane ngene, cekak melungu awakmu. Enak ceritane baru apa iku? Faida kana hawamu nek katene ngajabi mangan sik cekak lesu. Heh? Ojo ngene kamen tolong wasna aku. Mangano bisa, mangano kambingnya itu mangano. Jadi sampean ketemu abu itu seger gitu kan. Ojo wajah sisa-sisa peninggalan zaman jahiliyah ini. Itu garanya nyetrum mengaku akhirnya guru kaya mari paling mari karena wajahmu seger-seger guru wis kaya mari cek tak terus no cek seger gak apa-apa gak kesusu mangan lho mangan oleh dirubah jame. Makanya kan saya ngajinya itu habis terawih, sebab habis terawih kan enak wis mari seger mangan sembarang kali wis boto-boto mlebu iya, saya sebelum ngaji itu juga gitu. Saya persiapkan diri. Saya nggak angker ngaji kan. Kalau nggak siap ngaji nggak ngaji. Saya persiapkan diri. Saya makan dulu, ngopi enak, seger baru berangkat. Jadi ibadah itu enak. Ya kecuali nek awamu ahli lesu ya kan. Tapi ya jadi ketok-ketok nek waktu ngaji ngene iki. Ketoknya namanya Allah kulo ahli nesu ya Allah poso boten. Kalau duit makmu kono mak kirimin mak iki anakmu iki jadi kleler kono pondok. Kalau duit gak apa-apa itu hak sampean. Menurut SMS KB suruh aku minta uang. Nek orang tua cerdas dimintai anak tambah seneng. Sebab bakal dikasih rezeki yang banyak. Loh gitu. Kalau ada, iya kan, aku kan orang tua.
wis digojlok ngono cek merem ae. Faida kana, jadi ada orang buta duduk bersandingan dengan Imam Sufyan As-Tsauri. Terus bagaimana ceritanya? Faida kana nalikane tinemu apa syahrul Ramadan, bulan Ramadan, yakhruju mongko metu sapa rajul ila sawadi maring agunge jamaah yang besar. Fayusalli mongko ngimami sapa rajul binasi kelawan menungso. Dia datang ke sebuah komunitas besar, kemudian jadi imam. Habis jadi imam, fayuksa mongko dikai pakaian sapa rajul. Wayukta lan diparingi peparing sapa rajul. Di orang ini orang alim, ahli ibadah punya jamaah besar. Sayangnya, bukan sayangnya, ceritanya dia ini kalau habis ngimami ceramah, pulang bawa berbagai macam pemberian dari para jamaah. Fakola mongko dawuh sapa Sufyanu Imam Sufyan, idza kana nalikane tinemu idza kana nalikane tinemu apa yang muncul kiamati dina kiamat, usiba mongko bakal diparingi ganjaran sapa ahlul Qur'ani wong kang ahli Al-Qur'an min qiraatihim sangka bacaane ahlul Qur'an. Wa yuqalu lan diucap moli misli hadza keduwe sepadane iki rajulun dharirun qad ta'ajjalta temen-temen amrih kesusu sira sawabaka ing ganjaran sira fit dunya ing dalem dunya. Ini temannya Imam Sufyan, ulama yang punya jamaah banyak. Kata Imam Sufyan, kalian semua ketahui ya, nanti pada hari kiamat orang-orang yang ahli Quran itu dikumpulkan, dikasih pahala khusus sama Allah karena bacaannya yang hebat. Tapi teman saya ini gak akan dikasih apa-apa sama Allah. Kenapa? Dia sudah ambil pahalanya di dunia. Dari mana? Dari orang-orang yang telah memberi dia. Subhanallah. Diprotes sama orang. Imam Sufyan fatwa begini diprotes. Fakola mongko ngucap sopo Dorir temannya tadi yang buta, ya Abu Abdillah, Abu Abdillah, takul ono to ngucap sira maring ingsun hadza ing iki kalam. Panjenengan kok ngomongnya sadis begitu dengan saya? Wa ana khalil tawi ingsun iku jali suka kanca lungguh sira. Saya ini kan teman sampean, kok tega-teganya sampean ngomong seperti itu? Qala dawu sapa Imam Sufyan, akhafu wedi sapa ingsun ayu qala yang tadi ucapna li kedue ingsun yaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Apa sing diucapno? Kana ono opo hadza iki rajul iku jalisaka kanca lungguh sira. Afala nasahta kene opo ora paring nasihat sirahu ing hadza. Yalah, justru karena sampean teman saya ini saya berani mengucap begitu. Kenapa? Ya nanti saya akan ditanya sama Allah, itu si ulama yang buta, yang ahli Quran, yang banyak dapat pemberian dari jamaahnya, itu kan teman sampean ya? Iya. Nah kenapa nggak dinasihati kok? Kenapa minta pahala dari mereka kok nggak minta sama saya? Loh gitu. Awakmu di senani ngono situ jengkre wis gak ketemu mana sampai kiamat. Qala Paulus apa Mubarak bin Sa'id. Siapa itu Mubarak bin Sa'id? Syaqiqu Sufyan As-Tsauri, dulur tunggal bobo ibu, saudara sekandung Sufyan As-Tsauri. Ja'atu meka sapa rajulun wong lanang ila Sufyan maring Sufyan bi Badratin ing dalem tanah Badrah, nama tempat.
wa kana lan ana sapa Abu Dzalika rajuli bapake mengkono wong lanang iku sodikon dadi kanca li Sufyana maring Imam Sufyan. Ada orang datang di daerah Badro di mana Sufyan As-Tsauri ada di situ. Nah, orang ini anaknya temannya Imam Sufyan. Wa Sufyanu utawi Imam Sufyan iku yakti nekani sapa Imam Sufyan hu ing Abu Dzalika rajul. Dulu waktu masih hidup, Imam Sufyan ini suka datang ke rumah dia. Fayakilu mongko turu kailulah sapa Imam Sufyan indahu ing dalem ngersane Abu Dzalika rajul. Jadi suka main ke rumahnya terus tidur siang di situ. Wayati lan nekani sapa Imam Sufyan hu ing Abu Dzalika rajul kasiran kelawan akeh. Fakola mongko ngucap sapa rajul, orang laki-laki dari anak temannya tadi, ya Aba Abdillah, Abu Abdillah, fi nafsika ana to iku tetep ing dalem slirane panjenengan min abi saka bapak ingsun sayun utawa suwi-wiji. Wahai Imam Sufyan, apakah ada sesuatu dari bapak saya di dalam diri sampean? Bagaimana menurut sampean bapak saya itu? Fa'asna mongko muji-muji sapa Imam Sufyan alaihi ing atase Abu Dzalika rajul. Wa qala lan dawuh Imam Sufyan rahimahu muga paring rahmat sapa Allah abaka ing bapak sira. Ya mudah-mudahan di akhirat dia ini bersama banyak bidadari lah ya. Jelas bapakmu ini orang hebat. Pokoknya top lah bapakmu ini, gak kayak kamu. Embel-embel sing gak enak. Min fadal wa dzakara muturna Imam Sufyan min fadlihi sangka keutamaane Abu Dzalika rajul. Dituturkan bapakmu dulu itu ya, saya kalau datang ke sini tahu hari saya datang ke sini sudah disiapkan makanan yang enak-enak, makanya saya senang ke sini. Fakola nggih karang aku kan gak ono kitab. Ya tak tuturno kok dipikir ngono. Fakola mongko dawuh la sapa rajul lahu maring Imam Sufyan, ya Aba Abdillah qad arafta qad arafta teman-teman ngerti panjenengan kaifa kaya apa sora dadi ilaya maring ingsun apa hadzal malu iki bondo. Wahai Imam Sufyan, sampean tahu kan harta benda yang sebegini banyak ini kan peninggalannya bapak. Ya, wa ana khalil tawi ingsun iku uhibbu demen sapa ingsun antak bala yen nrimo panjenengan hadzal ladzi ing iki perkara jitu kang tumeka ingsun ka ing panjenengan biklan hadza tastainu khalin jaluk tulung panjenengan biklan hadza ala iyalika ngramut anak putu panjenengan. Lamong saya ini mau menyerahkan harta benda yang sebegini banyak ini. Sampean kan teman akrabnya bapak saya satu-satunya, dan menurut Al-Kisah katanya bapak saya ini sukses karena panjenengan. Maka saya ingin serahkan semua harta ini ke sampean untuk merawat anak putu panjenengan biar ya layaklah hidupnya. Kola dawuh sapa rawi Mubarak bin Said. Rawi Mubarak bin Said faqobila mongko nrimo sapa Imam Sufyan hu ing mal minhu sangka rajul. Ya letakkan di sini saya terima ngono ya. Fakharaja mongko metu sapa rajul wong lanang anaknya orang tadi yang kaya raya keluar dari rumah. Falamma kharaja mongko nalikane metu sapa rajul au kata to meh sapa rajul ayah rujayen to metu sapa rajul kala dawuh sapa Imam Sufyan limaring ingsun, ya mubaraku hu mubarak ilhaq nyusula sira hu ing rajul farudda mongko balekno sira hu ing mal.
farudha mongko balekno sira hu ing rajul. Mubarak dibilang adiknya ya, anak adiknya, adik seayah seibu, adik kandung Mubarak nggih Mas. Susulan meneh wong sugih mang sing ngekeki donya sampeyan iki susulan gondrene maneh. Falahitu mongko nyusul sapa ingsun ing rajul, faradatu mongko balekna sapa ingsun ing rajul. Fakola mongko ngendika Imam Sufyan, ya bena akhihu anak sedulur lanang ingsun, uhibbu demen sapa ingsun antak balayan ton nrimo sira hadal mala ing iki bondo. Fa inni satemene ingsun iku kot qabil tu temen-temen nrimo sapa ingsun ing mal min kasangka sira. Mas, ini harta benda sebegini banyak tadi yang dari sampean kan sudah saya terima ya. Niat sampean baik, pengen sedekah kepada temannya bapak sampean sudah saya terima. Sekarang tak kasihkan lagi ke sampean. Walakin uhibuan pestine demen ingsun tak huda ento ngalap sira ing mal. Fatarji mongko nggawa bali sira bihi kelawan mal. Dah bawa pulang lagi ya. Fakola mongko jawab sapa rajul, ya Aba Abdillah, Imam Sufyan Abu Abdillah, fi nafsika ana ta iku ing dalem slirane panjenengan minggu sangka api menae Abu Rajul man sayun taswijiji, apa ada sesuatu yang tidak berkenan di dalam hatinya panjenengan. Kala ngendika Imam Sufyan, la ora, walakin uhibbu angin tepapine demen sapa ingsun tak balayan ten nrimo sira hu ing mal. Udah ada apa-apa, bapakmu orang ahli ibadah, ini harta halal, bukan karena nggak halal terus saya nggak terima, enggak, harta halal, harta bagus, tapi kan sudah saya terima, sekarang saya kasihkan ke sampean lagi gitu loh. Falam yazal monggo ora kingsir sapa Imam Sufyan bihi kelawan mal hatta akhoda sehingga ngalap sapa ngambil sapa rajul hu ing mal. Gak gelem kan, udah kan sudah saya kasihkan, iya kan bisa terima juga, saling tidak mau. Kau no kan menungso kau ngene iki zaman saiki ya, kurang digawe njaluk saiki. Lah aku mungkin bagiannya rek ngelokno barang sowan tok kata rokok. Lah zaman saiki ngono, Zambian Imam Sufyan As-Sauri. Falamma kharaja mongko nalikane metu sapa Imam Sufyan, jitu mongko tumeka ingsun wakot dakhala teman-teman ngelebokno sapa Imam Sufyan ingsun maing barang la amliku ora miliki sapa ingsun. Faqa'atu mongko lungguh sapa ingsun baina yadai ing dalem ngersane Imam Sufyan. Fakultu mongko ngucap ingsun, wayahaka cilaka sira ya akhihu sedulur ingsun. Kan sampeyan iki stres ta apa digawe donya sakmono kae kok balekno adikmu gak apa-apa. Adik-adiknya tadi yang protes, Mubarak tadi lah, Mubarak bin Said. Sama ini kok biasa kok dikekno maneh. Lah kekno aku ayo nyimut. Kok sampean balekno lho. Qalbuka ayu saya enteng dindine suci ku kalbuka tisiro hadar rupane iki kalbun hijaratun ana ta wa utawi kalbuka iku hijaratun watu sama niki utek wedhus ta piye sekarang jan-jane ati-ati batu apa ya apa delok dulure kaya ngene gak tau mangan kae donya sampeyan iso balekno piye jajalan zaman iki ngono muring-muring anta utawi panjenengan iku laisa ora eno panjenengan laka kedhe panjenengan apa iyalun anak bojo inggih sampeyan gak butuh donya gak butuh bondo gak ngingoni anak gak ngingoni bojo
amatarhamu ana ta ora melasi panjenengan ni ing ingsun. Lah sampeyan gak sama aku takon ngono. Muring-muring aku pura-pura muring-muring. Amatarhamu ana ta ora melasi panjenengan ikhwanaka ing dulur-dulur lanang panjenengan. Amatarhamu ana ta ora melasi panjenengan sibyanana ing pira-pira anak cilik-cilik kita. Sampeyan gak sakno karo anak-anak ponakan-ponakan sampeyan kuduan mbelit menan kabeh gak tau pangan. Sampeyan jek delok awake sampeyan dhewe kan. Kan protesnya bener iki ya. Misalnya kamu ya paling ya ngono meso-meso. Caca iki jenenge sok-sokan. Sok suci temen ngono. Iso meso-meso barang. Oh, dasar kecel. Apa nih sing dimene gaspol barang. Kala entek waktune nek mari mangan enak entek waktune ya pura-pura gantek. Kala ngendika sapa Mubarak bin Said fa aksartu mongko ngakeh-ngakehno omong sapa ingsun alaihi ngatasi Imam Sufyan min hadan nahwi sangka iki contoh amatarhamu sibyanana amatarhamu ikhwanaka amatarhamuni wis ngomong akeh ubrus. Fakola mongko jawab sapa Imam Sufyan ya mubarakuhu mubarak tak kulu mangano siraha ing amwal anta ya sira hanian hale kepenak mari antur seger wa us'alu lan bakal ditakoni sapa ingsun ana ya ingsun anha saka amwal tak kandhani dik ya ikut bondo harta benda sebegitu banyak nek tak kasihkan kamu tak kasihkan ponakan-ponakan kita sampean enak ganyik mangan ganyik cara kene ganyik tapi sing tanggung jawab aku nang arep pangeran ditakoni kon bondo teko ndi nrimo bondo sak ngono kae gak ro tanah iku hasil colongan lha piye kon layak gunu ora bakal ono apa ada iki usalu ana abadan ing dalem sak lawas-lawase wallahu alam bisawab.